malih kalian kulo Bapak Wargi Raharjo ingkang wekdal menika kulo kepareng badhe ngaturaken salah setunggaling sekar mocopat jenani poro pekadang poro tutresno budaya ing pundi kemawon wonten ide ingkang badhe kulo aturaken menika mangke sekar mocopat iki menika dandang gulo panglipur utawi dandang gulo turu lare larasipun penglok 46 para kadang sayang tuasipun sekar mocopat menika isinipun ini bab pitutur pitedah ibu langreh dumateng poro putra galah poro satriyaning negari ing pengajap ana nuntun dumateng margining kautamen memaju ayuning bawana mrih tentreming kawula dhatik para kadang mbilih mekaten sekedhik anggen kula badhe ngaturaken nika kala wau ingkang menika kula kepareng badhe ngaturaken sekar mocopat dandang gulo panglipur utawi dandang gulo turu lare larasipun pelok 46 iki sak deripun mangke kula nyuwun pangapunten bilih swanten sampun lalu mangsa tegese swanten sampun sepuh mesti kathah kekiranganipun. Nah ini kalau kita menjadi buruk kadang sampun preso yang datus PK Cengkulo. Waktu ini sekar mau copat neko wonten kalih pupuk kepareng kulo amiwiti. Sumangga saringan nyawiji kelawan es di ITMTA kemolong manggon mapane sareng sengkutku mregut saeyeksa eko ing kapti mugiyo kasembadan kon ginayo landhep lan tiping proputra trenggenastam bil ing samubarang kardi luhur bebuden ira menika pupus pisan tumut selajengipun mangke pupuh kalih mangayun mre rarjaning negeri pawitan ning saleng loro tutur lan sambur kemah
sabdo Nabi ingkang jangkepi anjedi putra bangsa saking ilmu mendo tetyo satrio pinunjul jiwaraga luhuring budi titih tangguh lami dan iye apa kali pupuh nyun sewu karo watuk iki sak deripun nyun panepunten kula kinten napa mengatakan semanten ingkang saged kula aturaken menggah wontenipun Sekar Mata Pat Dandang kula panglipur wonten kekiranganipun saha kalepatan kula nyun pangapunten pinangka pangutusipun atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.